Jadi rasa dari kita sendiri-sendiri. Nggih, saking niat hati. Siki mau tentang terjemahan surah iki tembunge mesuraga, tembung prihatin. Prihatin. Mbah lek surah-surah niku wayang nggih dijamas nggih, Mbah. Wayang nggih dijamas nggih. Ya boleh apa ya seni budaya ya Nduk, iku dhisik kan ya tembung teko wayang. Nggih. Ya wis tau tak wiwiri. Jane menungso urip iki mau kabeh digambarne kaya wayang. Tiap menungso duwe lakon dhewe-dhewe, mangkane diwayangne karo dalange. Logikane wayang sak kotake birangane negara. Kan akeh negara to. Purbawesan sitok nang cangkeme dalang. Lek Durnane ngono kae, Bagonge ngono kae, Werkudarane ngono kae. Nyatane lek dilepas karo dalange ya ngletak nang anu gak enek ora iso muni. Ngono lho. Nggih. Nah, terus iki anu Nduk ya, dengan adanya Mbah No ini selama ini kan cita-citane Mbah No kan Jawa Dipa Nusantara kanthi sejati ya. Mangkane setiap jam 6 Mbah No sing diarani Gaung Bawana. Nah iki tak praktekne Gaung Bawana ya. Ayo saiki jikok ngedupa tak praktekne Gaung Bawana. Ben dirungokne wong sak donya. Dupa nggih, Mbah. Iya, dupa itu tadi kan. Mana dupa? Oh, iki nggih. Nah, iki enek kaitane. Kenapa Mbah No iki jane perlu mbok tekokne ngene iki, Nduk. Nyapa to Mbah kok ngobong dupa kok 3 ora 7 utawa 9 ben akeh ngono kan. Nggih. Kuwi enek artine tak sambung pisan ya. Nggih. Ndak lepas dari alam ya. Ngisor, dhuwur, tengah, dhuwur kan 3 ya. Jenenge Tritunggal. Tritunggal. Tapi lek dikaitne enek unen-une Tribuana Tunggal Dewi. Jane jagat ki tunggal pertiwine kan. Tunggal Dewi. Nate tunggal jagate kan. Nah, kene kan. Nah iki Mbah No setiap jam 6 sing diarani Gaung Bawana. Kan ngunekne suarane alam iki mau engko rungokno. Ngono. Ya ben didengarkan wong Jawa sak donya. Bismillah. Ya sawalane ngebong dupa ya panggah gak menclaro mencle. Karasaning sun ngobong dupa kukus putih wijining aning lumantari swara atiku. Sampurna sariraku kagawa sampurnaning jiwaku. Kapirsan kaki among nini among kaki danyang nyai danyang kang derek ngerso kauripanku. Om sekara sari sekara jagat bekel sumekaring bawana. Om wilah ing jagat dewa Bathara sekaring bono langgeng. Om pundi jagat pundi bawana. Satu humring sabdo jagat sabdo bawana punden sari. Jawa Dipa Nusantara kanthi sejati. Om pundi aji gumbala surya tansah kita tampi kagem bekel sumunar dumateng kawilujengan kasantosan karsa kasembadan dumadi Jawa Dipa Nusantara kanthi sejati. Om pundi aji gumbala bayu tansah kita tampi kagem bekel sumilir dumateng kawilujengan kasantosan karsa kasembadan dumadi Jawa Dipa Nusantara kanthi sejati. Om pundi aji gumbala tirta
tansah kita tampi kagem begel tumetes dumateng kawilujengan kasantosan karsa kasembadan dumadi Jawa Dipa Nusantara kanthi sejati. Om Pundiaji Gumbala Bumi tansah kita tampi kagem begel mijil dumateng kawilujengan kasantosan karsa kasembadan dumadi Jawa Dipa Nusantara kanthi sejati. Om ulun jagat pikantuk basuki langgeng hatur mamuji dumateng Hyang Agung Gusti kang akarya jagat tan ana dumadi kejawi dumadining Gusti, tan ana kuwasa kejawi kuwasaning Gusti, tan ana kersa kejawi kersaning Gusti. Om Rahayu Wilujeng, Rahayu Lestari, Rahayu Widodo, Rahayu Waloyo, Rahayu Jawa Dipa Nusantara kanthi sejati, Rahayu Agung dumadi, Rahayu, Rahayu, Rahayu Agung dumadi. Bisa ben jam 6 Mbah No melaksanakan itu yang bisa dikatakan Gaung Bawono ya menyuarakan suara alam. Jam 6 pagi apa sore? Sore. Jam 6 sore ajeng maksud. Ya, dene jam 6 itu bisa dikaitkan boleh 6 eneke nang alam dunya iki. Sing sering tak omongne punjer sumber karepku karepmu salah dan benar. Nemai iso nemu, nggih salah ya nemai cilaka, nggih bener ya nemai mulya. Mangkane bejo cilaka ni menungso ora oleh ngemung nilian teko awake dhewe-dhewe. Nggih, leres. Mbah, selama niki masa hidup lah intinya. Pengalaman meditasi semedi yang jenengan dapat niku napa mawon? Selama semedi meditasi. Yo akeh. Nggih. Yang poin ya gini ya sekarang ya. Okay. Dengan adanya orang Jawa itu kalau bisa dikatakan kan tapa yoga samadhi itu awalannya wong Jawa ya. Ya jadi awalannya kan kuwi, tapi dengan saudara kita kan ya diambil syariat hakikat toriko. Ambil dari mana? Tapa yoga samadhi. Tapa yoga dengan adanya kue lungguh pertamanya ya. Makanya diarani tapa penampakan ya. Oh pikirannya masih kesana kemari. Tapa. Tampak ya. Kan pikirannya rono-rono ya. Terus yoga wis gelem lungguh tapi masih dermimil. Yoga ngeten ya, Mbah? Iya, ya kan masih ada kata-kata ya. Jadi tapa penampakan suara coro pikirannya sih ketok rono-rono terus yoga wis gelem lungguh iso rada menep tapi angan-angannya belum bisa lerep, terus yang dikatakan samadhi wis ora ngangge unen-unen. Mangkane wong semedi iki sing diukur siji rasa. Tetep nggih niku nggih, Mbah. Ndak, maksudnya jangan sampai mikir-mikir piye kue lungguh rasane keju linu gringgingen sampai tidak terasa. Lah kalau wis ora krasa berarti wis menep panca indriyane, ora kelingan keju, cenut-cenut keju kan ngono kan. Mboten rasane. Ya cuma itu aja. Lah nanti kalau sudah menep beneran baru metu yang dikatakan sing tanpa hambidan itu tadi. Saking resiki rasa jatine nganti iso aku kowe ndelok gambare dhewe nang ngarep itu tapi samun nyatane dikene cuma menyinar dari bersihnya hatinya. Makanya tembunge tanpa hambidani lek cetuk kembarane iki sik salah karo geden banget. Cetuk kembarane, Mbah? Iya kan cetuk kembaran kuwi kan sik salah, jadi bukan dikatakan kembar. Tapi tembunge tanpa hambedani. Lek kembar iki sik urung padha. Nggih, nggih. Iya tak logikane, ayo golek kembar wong 1000.
Di antara kembaran ini tidak ada yang persis. Pasti ada selisihnya. Tapi sing tak omong nih menepi wong semedi kita mengetahui sing tanpa hambedani ya rupa kita sendiri. Wajah kita sendiri. Makanya kuwi podo, makanya tanpa hambedani. Nggih. Terus napa Mbak nek jenengan selama meditasi semet di petunjuk saking alam niku napa Mbah? Wis macam-macam dengan adanya Mbah No menjalankan ini kan ya perintah dari luhur kongkon ngene kongkon ngene. Ya cangkeme mbahmu iki lek ditekoni enggak nalar lek teko asline anu kan. Nggih, salah satune damel candi niku nggih Mbah nggih. Iya. Napa malih Mbah selain damel candi niku? Ya lainnya napa? Ya lek kuwi kan ya Mbah No ki kabeh kan gur ngawiti to Mbah No iki. Makanya kenapa Mbah No sampai menemukan punjer dan sumbernya letaknya di Jawa Timur kan? Okay. Secara tidak langsung Banyuwangi itu bisa dikatakan telatah kerajaan Belambangan, ya. Okay. Situsnya jelas. Lho ora pernah mireng, saiki situsnya enek. Umpak Songo kan. Lho terus sejarah-sejarah ki Belambangan, Muncar itu sejarah kaine desa dhisik. Oh getihe muncrat-muncrat, blambang-blambang. Oh saranane nganti Kumitir. Dengan adanya Gunung Kumitir iki nalika Seta Kumitir jegal Damarulan nggawa ndase Minakjiwa to. Minakjiwa kan.